elang-eling gede. Cih, gede udharasa kanawen atepaing ati klater panjenengan kadang kanca saudagar sapi sedayanipun nggih kangge saudagar sapi semisal malih ngudharasa atebati benaten kanca-kanca saudagar sapi yes denipun ya saking Mas Puguh semisal malih Mas Puguh atur salam dumateng kanca-kanca bakul sapi so Jawa Timur khususipun wonten Gedung Adem Bojonegoro. Mas oke berkat Mas Omek adem-adem kangen hati Mas Omek ini gak nyangka dek ini kok perkara mbakku gelem ya wis bento menemeni cir maneh sing penting nggih mergi niki Pak Polo kalian bapak-bapak panitia dados boten wonten tarian napa-napa tapi niki wau napa panjake dereng angsal napa-napa monggo panjake disawer sik gampang menesuk oke mangke gampil engko didobeli Pak Polo dire nggih monggo lanjut wis beres pokoke menesuk gampang ini kegodhong ya